Mas, Apa Dek Sin? aku tak nganggo ilmu padi ya. Ilmu padi? Aku yang duwe ilmu. Ilmu apa? Aku duwe ilmu telek. Lah kok iso? Senajan aku elek, nanging rerek sing wani ngetrek-ngetrek. Mau A1 nenek sing wani. Telek Rita. Rungokne ya, Mas. Ra ono wong sukses tanpa rakoso. Ra ono wong sugih tanpa kerja. Madhep mantap marang Gusti, hasilnya tak pikir keri. Kuncine tetep nganggo ilmu padi. Wayahe ilmu padi tampil. Sugihmu titipane Gusti, pangkatmu ora jamin surgamu. Dalane manungsa kuwi pancen beda-beda, masih yo urip ning donya bisa wang sesisih mata. Wong cilik dayane rasa pira, luru sandang pangan duwe rekoso. Budal esuk nganti wengi tak rewangi nibonangi, kabeh tak lakoni kanthi ikhlas ati. Ora usah mikir gengsi, orang gagas kanan kiri, sak mampune, sak matyone. Ra ono wong sugih tanpa rakoso. Ra ono wong sugih tanpa kerja. Padhep mantap marang Gusti, hasilnya tak pikir keri. Kuncine
ilmu padi. Ilmune ilmu padi iki uduk telek.